Woi, Mas. Piye Ada rapo? rambut ya to? Aku iki matok iki lho. Iki lho dulur bodo tekok kabeh iki lho. Piye? Apa lemarimu mes sing murah rega 1 jutaan kaya apa to jane, Mas? Ready ngene aku mulai iki gak 1 jutaan iki, tak pasne iki. Heeh. 1.250.000 iki tak wae iki. 1.250.000. Tak wae 2 pintu Heeh. pedati. Oke, aku bilangnya banyak. Wes full jati, ya lho. Oh, iya. Garasi nek gak kaya jati mbok balekne gak apa-apa iki. Model liyane nang ora? Oke, pilihane iki. Kaya apa? Pilih iki oleh podo 1.250.000 iki, Mas. Oh, Pilih iki oleh Mas iki, minimalis. iki ya oleh. Oleh. Utawa si tanpa kaca iki. Iki ora di podo hargane 1.250.000. Oh, alah. 3 pintu ya nek iki. Tuh larang iki. 1.950.000 iki. Tenan apa ora iki? Ya tenan ta ngene aku nyapu to kira iki. Oh, alah. Jati balian. Hmm. Nek gak jati gak sambung bayar. Omahe dulurku denggon nggih macak ki omahe ya murah kaya apa to, Mas? Yo pagar ready meja dandan meja rias iki lho. Oh iya iki lho. Iku wis komplit kaca cuma kudu dipasang kacane. Oh alah, regane piro ngene iki? 1.300.000 iki, Mas. 1.300. Kene lemari ini nek sing gawe lemari ini kan 1.250.000. Oh. Wis jadi lho Mas, abal-abal iki lho. Wis Oh. komplit aku sini pisan iki. Lah iki umpama Mas, ya toh? Piye? Umpama arep jiko luwih saka sitok no piye regane? Yo enek potongane panggane nek diskone yo luwih kok sitok. Paketan to? Heeh. Yo panggane nek potongane. Ada potongane ya? Iki Mas meja TV, Mas. Wah, Yo ready 1.500.000. Panjang 1.50 tinggine ning 20-an iki. piro iki Mas? Kuat iki 1.500.000 iki lho. Wis urusan. 1.500.000. Full kali jati bane. Wah, masuk iki. Iki 3 pintu kaca panjang iki, Mas. Ndi? Iki. Aduh 1.150.000 iki. Juta piro? 1.150.000. Wah, jan murah-murah ngene iki. Oh, oke pokoke pilihane ngono. Lho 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 lho. Jalur sliding yo ready. Kadang